kok? Iya, Broto. Oh. Kok sekarang Dik? Mbah Broto sekang sumbang. Tangannya siapa? Tangannya Aprison. Tangannya Aprison? Iya. Sing duwe apa? Bek. Bisa apa? Bulu. Ya. Aku arep jaluk. Jaluk apa? Motor anyar. Oh, gampang. Kowe harus jaluk motor anyar. Ya. Ngesuk melu jalan sehat Kombangkri. Lah terus nyongkon buru karo jalan-jalan aja gue. Ya kena. Penjorangan kok ya. Ora bakal tek tambani kayak gitu terus. Oh, ya wis. Yo. Mari. Aduh, kesel ya? Kesel. Ora kaya Aprison. pengiki. Sebabnya anak Aprison. sing duwe Ebek. bisa Buru. Oh iya. Tapi mengki buru-buruan, Mas. Iya. Maksudnya burunya apa? Buru mengingatkan pemirsa ngesuk, syuk. Anak apa? Bau kelalen. Anak acara jalan sehat. Sing anakna Kombangkri. Bayar mung 5.000. Olie Motor anyar. Ya, wis ke sejam yang ngarep pamit. Urung ya. Urung. Kok domei sing kiye. Lah kaya selete kesel kok. Ora kesel, Pak. Ya, Jason. Ora kaya wong iki. Apa bae sing dukung Pemirsa Santri TV. Kesuwun matur kesuwun. Ya. Sing wis dukung Opet Jajengir Gading. Contone. Sing wis gabung gemblung-gemblungan. Ambi nyong, ambi seto. Ambi igo. Lah sing bablah gemblungan kok gendinge. Yo kusut jaru-jaru sih. Terima. Ya. Apa maning miki gara-gara moni kabeh gara-gara ana sapa? Aprison. Oh iya. Eling-eling. Oh Iya. Sapa sih ki pendukungnya? Kan catering. Oh, Pingkan Catering. Siapa bae sing arep pengen pada pengantenan, Ya. pada sepitan, Duwe acara lah ya. acara, butuh catering maring Mbak Pingkan. Oh iya. Catering Giarias. Ya. Ya kue bisa pesen maring Mas Eko. Ya Mas Eko. Nomor HP nih Mas? Aja kalian. 081 loro 26 7 Nek ora? Nang nomere Mbak Pingkan ya kue 081 loro 27 463. Iki pas ya. Pas. Pinter kok Pak Desa. Ya ora pancen nomor. Pancen Ya nomor. nomor wis kawit ganu. Wis ora protes kok set lah. Terus beres apa maning? Terus ana maning ya kue rias pengantin Puspitarini. Oh, Putijah. Jah alamate nang Pekaja Sokaraja. Ya. Banyumas kowe wis wingi ya menang nang wedding expo nang Nang kono ya? Serijine Mall ya? Mall terkenal nang Purwokerto. Oh, iya. Mall sih. Iya. Iya, kayak wong lumpir ya. Mall sih. Ya gue bisa ngapa bae Rias pengantin Solo Basahan, Iya. Solo Putri, Jogja Anissa Pohan, Jogja Pas Ageng lan sapenunggalane. Ya. Bisa. Anggaru Arab ketemu Putijah ora perlu maring Putijah. Ora usah maring Mbak Lina. Tapi Mbak Lina. Nomere 0813 1 8 3 3 loro 3 1. Kok kudu siap terus kok. Pengen payu larang kayak gue. Anggar Arab jagongan. Cukuran. Santai-santai. Santai-santai. Ajak seto masih go karo Pos Aprison. Maring posan kafe, Bri. Iya. Posan kafe, Bri. Posan Cafe. Ya kue nang jalane alam. Jalane. Alamate. Salah ya ora apa-apa wacanane dhewe. Iya, langsung ngomeh. Langsung omahe, sing penting gembruduk iklane. Ya gue Ngode isin yang ngempos isin lah, pokoknya kojarku ngegas bae. Jar orang. Ya weh yang kipase. Iki bar wuru ke gara-gara Aprison lah. Masa wuru sadar. Duwe. Wuru sadar. Wuru jaluk motor. Posan kafe nang ndi to? Jalan Lejen Pol Lili Sumarto Purwanegara. Ya. Ngarep SPN Purwokerto. Ya. Tempat ngumpul bareng keluarga, kanca batin lan kongko-kongko. Mulai jam 11 esuk tekan jam 11 wengi. Anggara booking bisa apa ora? Bisa. Mari sapa? Mas Mbak Evi karo Mas Fahmi. Nomor HP-ne 081 Mari sit. Kayak goyang-goyang. Ora keton. Ulangi. Ora keton. Ya wis nang bali nyebut. Ya wis. Siap ya. Nomor HP-ne Mbak Evi karo Mas Fahmi. Ya.
Ya kowe 081 sanga 0330 papat loro 5 papat. Kan itu dene kayak gue ya. Iya. Nyong sing anu kok sing ngomong. Nah, kayak penyanyi kan anak penari latar. Oke, terima kasih karo bocah-bocah PKL sing pada ngelemprak kabeh. Oh. Praktis. Ngelemprak bokong artis. Iya. Kowe sing jenenge jagongan praktis. Praktis. Yang ngelemprak ya artis. Iya. Ya. Tapi pada seneng. Aku bombong banget ora kaya wong iki ya, Dulur. Demi Allah, Iya. ora kaya ketekan komunitas Kombangkri 2 minggu berturut-turut. 2 minggu berturut-turut. Luar biasa ta ora? Uga didukung nang penjenengan Aprison Sing duwe ebek bisa uruk. Ya gue sekarang sumbang. Matur nuwun. Oke, sebutkan Mas Igo tukang pijet. Tukang pijet Jepang. Oh, apa kowe? Matur nuwun Mas Igo. Iya. Ajak apa kapok. Iya. Ngesuk tak undang maning bayaran gampang seduluran. Seduluran. Uga kaki seto sing ora tau waras. Iya. Angger waras ora payu. Seto matur nuwun ya, Set. Iya. Bojomu mulane sok minggat terus pas saya keplak. Dikira kendang. Aja buang wadi nang kene. Ya, nyong karo kaki seto, kaki cipta karo kaki seto, sejam wis ngancane pemirsa Satelit TV malam mingguan, mbok akeh salah lupute, njaluk pangapura. Tak paringi gending sing terakhir, ayo pada praon numpak perahu layar. Sampai disit yo. Iya, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, sikit Hey!